bos senggol dong. Wis pada follow apa rong TikTok-e? Pancene mung pengangguran, durung ono penghasilan, isuk turu sore ngopi wengine dolan. Sementara turung kerja, durung wani nyanding tresno, wetine yen dipaito mara tuwa. Terus harap nganti kapan aku urip dhewean, umume manungsa urip sesandingan. Gusti lewat tembangku iki kadungo muga oleh sing gemati. Janji bakal katresnani, tak coba selawase tekane mati. Terima kasih. Iya, pancene mung pengangguran, durung ono penghasilan, isuk turu sore ngopi wengine dolan. Sementara durung kerja, durung wani nyanding tresno, wetine yen dipaito mara tuwa. Ayo komandan. Terus harap nganti kapan aku urip dhewean, umume manungsa urip sesandingan. Gusti lewat tembangku iki ketunggu muga pulih sing gemati. Janji bakal tak tresnani, tak jogo selawase tekane mati. Khusus buat bos travel, bos Jono luar biasa. Terima kasih. Yeay, dapat uang. Pancene mung pengangguran, Durung ono penghasilan, esuk turu sore ngopi wengine dolan. Sementara durung kerja, durung wani nyanding tresno, wetine yen dipaito mara tuwa. terus harap nganti kapan Aku urip dhewean, umume manungsa urip sesandingan. Gusti lewat tembangku iki ketunggu Terima kasih.
Lagunya apa lagi?